Salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya Rahman ya Rahim, اغفر لنا ذنوبنا وتقبل صيامنا وقيامنا. Sholawat salam mugi katur dateng Nabi Muhammad ingkang luhur. Mugi rahmat lan berkah tumurun ning wulan suci kebakampunan. Ramadan rauh malih nang desa tentrem lan asri, warga sami tangi sahur, zikir ngaji nyebut ilahi. Ramadan sing istimewa, syahrul rahmah maghfirah, ayo sami tambah ibadah ben gesang kebak barokah. Ngantos riyaya kebak salam. Ramadan ya syahrul syiyam, nurun iman ning saben malam, sedulur sing padha guyub rukun ngantos riyaya